arepe nggosok teko neh lho mintul-mintule. Nyandi mau. Kan ngisor gosokan. Bene. Sana. Ndelok iki. Ndelik ngisore arepe nggosok ngrusui. Ben kok lek kecepet meja gosokan ya to. Kono. Kono lho. Karo Pepe karo Popo kalau. Mainan, ndang. Kono. Tenan kok lho kan ngadeg dhek. Ngadeg to? Ketatap to? Ndasmu ketatap besi iki to? Ketatap besi iki to ndasmu? Penak. Engko lek rong berdarah rong kapok minggu. Rong berdarah rong kapok dhek pengen munggah nang kene njauk kelon. Kelon rumah samu penggaku mek ngeloni kowe. Nyapo ngono iki. Biasanya njeruduk nyakur. Ora dunggahne. Nyokoti sual. Nyapa nesu bedengus Nyapa kowe iki bedengus. Nyapa bedengus wani kowe karo aku, Wani kowe karo aku. Arepe luan ngadeg to dhek. Ngadeg. Ngadeg to dhek. Ya wis ngono dhisik tak ngopeni bedes beles tok iki.